dieling-eling ya dari kula matur tenan teng jenengan supaya sing sayang mbek umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lane dawuhe Ma'ruf Al-Karhi, wong sing sedina maca Allahummarham ummat Muhammad kutiba minal abdad. Ditulis termasuk wali napa? Sampeyan carane anut kula mawon, sampeyan dilatih kados kula mawon. Misale sampeyan dadi kiai gedhe teng mriki teng Jogja utawa teng Bantul. Ya wae kira ngurus Islam ning Papua, ning kono ya ana masjid ana pengajian, ana Islam ning Sulawesi, ana Islam ning Aceh, ya ana masjid ana pengajian. Ya ana Islam sing tertindas ning Patani, ana Islam sing tertindas ning Rohingya. Ki akhire mikir, bahwa sing nyembah Allah ning bumine ora aku tok. Pemene nek kiai gedhe sering entuk salam templek. Aku nyembah entuk salam templek, jadi utang ning kabupaten entuk sangu. Sing kono nyembah Allah ditutuki. Akhire istighfar ya Allah. Lah yo mulane donga Allahummarham ummata Muhammad.